instan saya. Sering lawannya ra mending iki. Coba sene ora ya. Greng, kok wonge. Kopi. Ya, dia wonge. Kemarin meneh nek ngomah, enek kopi. Bu. Ya. Kowe nulis. Iya lho tak golek nyandi no. Alat tuh. Alat itu kopi nenek. Alat yo, Bu. Arep ora? Ngarep. Gleneng. Yo wis. Enek ming. Enek ming ora apa jenenge wong desa, Bro. Iya. Seenek ya. Seenek isting-isting wis. Matuk nih. Seneng reke gudang garam. Yang penting reke. Enak lho. Bangun sapa iki? Ngene Mbah Kemo. Saya rope kae ngono bahagia dan bangun itu. Aku ora ngerti kawan ya. Mbah kok ngawe iki? Kowe ndi? Kok ngomah lho dolan rene? Ya kita ini. Gua dolan. Kene ngomah ke kurang di kopi ya, kopi ku entek. Oh, yo entek. Iki men weh. Ngene kae ngono. Ini ora mau lek kenceng kae. Ora gelem ngene ting. Wis wis sing mau. Ya. Sok. Apa iman weh ning linding? Wes lho. Delok aja. linding-linding aku. Ah, baik. Piye? Nah, iki. Betul, seger sithik iki. Enggak jenenge nyandi. Nyanti. Rutinitas Ayo, aman. balik ke rutinitas. Iya, lho dadi. Aman iki jero ke enek lho iki. Wis, kadhe tak tahu, Bro. iya. Simpenan lho. Amit. Ora apa-apa. Jadi kan nyanti weh. Kembali ke rutinitas aku. Iya nah. Iya. Wis Rene sik ngopi ngomong aku kopi ya. rene enek. Iya gur karek dadi sak gelas. Joki Tau be ngene ya. seger. Lancang kowe iki. Ora nunggu Kregen iki nek bagiku. bisa itu. Enek gur top plus, Bro. Gulane dadi siji kae. Langsung kan ana to Iya. instan. Iya. Kopi ini modelnya mana? Ini kapal apa? Kopi rangal kapal apa? Tahu. Kau nek bubukan dhewe wis siap baik. Oke, anu iki kembali ke rutinitas. Piye kae nyadi? Aku nek kowe kembali rutinitas. Ya wis iki. Sak sore aku mari ya. Menyang Jerman. Jam pira to? Jam 2. Yang kono to. Iya, biasa, Bro. Biasa. Wis, saya yo biasa rutinitasku. Ngerti to? Ngerti. Ya wis enak. Kowe enek kene arep mulih. Mulai ana rutinitas. Suwan ya iki. Iya, enak ra? Enak ya. Sini. Oke, siap-siap, Pak. Mesti ya. Iya, ya, hati-hati ya. Gua ketemu di tempat biasa. Hubungi jam 2 tuh. Ya, sebentar dulu lah. Oh iya, jam 2 ya. Kurang esok. Iya sih.
kopi arek wonge. No kacang. Nyandi wonge. Ini hanya turu di kamarnya bu. Nyapa itu kene? Ireng-ireng kaya wowo. Lah kok apa-apa bakul tempe. Arek nyandi we. Pasang etek Etek ki opo? deden sawah. Lha wong kowe lho ngadeg nang sawah manuk padha wedi. Ya wis ana tak mangkat. Aku melu aku. Aduh surung e. Asbar. Ya wis OTW. Ayo ayo. Ayo. Coba ngene aman lagi. Sawah enak terjune barang. Walah, sahur rek parini bareng ini. Walah. Budaya di nomor kepindo iki to yang sawah. Misalmu isine janda no. Di sini anu pring-pring teben-teben ngono. Dari kakek. Piye carane? Dari Cilik-cilik anu kayak senar layangan kae. iya dong. Diudari tukel neh ora? Dah. Terus nek aku Wah, aman. sepiro iki dolane? Kabeh. Enggak. Mungkin opo? Salah yang beda. Kan. Jenengi gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno. Iya ayo. Wes urung wi suwi. Wes karek masang sono. Pasang yo. Yo. Salah yang beda. Ono sang iki. Ini alas kaki dilepas tidak ini. Babat ya entuk. Untuk rai maksudnya. WH entah ini grup pari lemun di daerah mulus. Oke yo pabrik anyar.
Piye, Preng? Aman. Yo sih. Sih. Lah senare ndi? Aduh. Nah, rene neh. Engko sik kene sik oh. Rencana telah berjalan, alat sudah terpasang, dan manuknya wedi tenan. Manuk minyak gue. Mari kita pulang. Oke. Bintang ya. Tunggu besok. Alat. Alat.